tari Remong, tari Jawa Timur asli yang dibawakan oleh Cak Bredel. Sudah usai, kita menginjak acara selanjutnya. Masih kita bersama Ludruk Pantai Budaya. Kita ikuti Bedayan Show. Ikuti.
ana kinangan wong gandeng wedahe soro lenjamu kurang lo edek aja nger sulap mengen gak mengen apa jere wong loro dulur sing dereng tepang monggo dipun tepangaken sing pun tepang monggo dipun raketaken nggih kula niki lho dulur tante nasihati nggih niki lho dulur sing wedok entek-entek wong lanang niku nggih kula niki mbah lek kadung tandang minggir pedhot lek metelate wong sedang biru ini kita dulur sing diarani wong wedok potongane 125 seprapat. Kula niki cara sepeda dulur. Sepeda tril. Ditumpaki enten di embong aspal. Nggih banter. Ditumpaki enten di embong makadam. Nggih telenyer. Napa malih dulure tetegalan. Enak sayang. Nggih nyuwun sewu lho dulur. Kula niki nggih ningali lodher kanthi budaya niki. Tandake niki ayu-ayu saestu lho.
masih kula nggih boten ketinggalan. Nyuwun sewu kula tanglet kaliyan dulur-dulur niki. Kula niki elek napa ayu dulur. Lho kok gak patek krungu. Dulur kula niki ayu napa elek. Para patek krungu gak semangat ngono sih. Dulur kula niki ayu napa elek. Alhamdulillah. Maka dulur ngidung mirengaken suara Nabi Daud. Tak rewangi sing dadak sanar matos sondere kak sitatepe
maka garing saya maka garing saya malah saya kesenian asli tarian indah murni iramanya mengiringi banyak masih tiara sejak purba hingga kini agung serta pendeta sungguh mahasakti sungguh indah kota Solo banyak pemandangan pulau ibu sehingga dapat menghilangkan sedih dan duka. Yang dari siramu elek-elek jamane semono wis kapitang ketiga ning pinggir bengawan tak sesetya kan saya kelingan janji lan pasti kita terus ngati senadyan kaya apa manusa mung bisa ngrekok lan nyangka
Gusti kang paring iti lan suci kita sadar mongkapai neng pinggire bayawan saya kelingan was-wasan ning janji wong bagus gawe sedih ning atiku Demikian tadi Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kita ikuti bedayan sudah usai. Kita menginjak acara selanjutnya. Kita ikuti pelawak kami dari kota Malang Selatan. Ada Cak Predel, Cak Warsito, Cak Yono, Cak Mulyono. Hadirin yang berbahagia, kita ikuti gelak tawa bersama alunan suara Cak Warsito. Sidene marang guyu. Pirang-pirang dino keteter terus ae. Ketengelane kena Malang tempo dulu 5 dino terus ae. Swara sampe entek. Yo padha macul garap sawah timen subur. Yo padha kumpul ora wegah bareng nandur. Ing pekarangan tegalan uga nang sawah yen wis panenan kanggo pangan turah-turah aku sing rewangi sukat dipuputi rabok ora lali omo kabeh mati tanah kita iki pancen lo jinawi yen to dipersudi tansah berkahi titik-titik ae ngitung apa bendina penyang sendang biru sing ngitung cak to ae alah semantar muga kaya Cak Mul barang iki ndang-ndang ngono ben terus iso ngedung penak iso ngenteni ora Cak Warsito. Mula sing ijo aja diundhuhi menek anda aja ditaleni. Mula sing duwe bojo aja dirusui wong saiki akeh randha sing padha ngenteni. Mula randane randha sing teles-teles
mula kesrimpet tali sampiran anake nangis kejret mbokne sir-siran eman-eman ayo nandur sing kenek dipangan pantai budaya iku luderuke mula Bapak Santoto iku pimpin nane mula sing rawuh bengi iki tak dongakno akeh rejekine mula sing gak gelem rawuh tak dongakno tambah anake samiya sugeng ora para tamu kula aturi pinarak engkang keco karasa merasani pasugatan kula sanilodara ing dalu omah anika kesenian lodara kagemaran kula sampun sumebar kutha lan desa mula dolor kabeh aja sampe ngalah alekno ayo diuri-uri kasenian Jawa kesenian lodra uga melok berjuang liwat cerita kelawan kidungan kesenian lodra ayo tiga alak nojo sampai kalah karo kesenian liya kesenian lodra
ayo tiga no sebab iku ngandong rasa jaman saniki jaman wis maju mula kanca kabeh aja nindakne sing keliru mula barek kanca ayo sing padha bersatu mlaja nganti ana sing tukar padu sebab wong drengki serai wis dudu jamane ayo sing rukun karo bangsane iki jaman wis edan akeh wong rebutan jabatan mulane jabatan aja digawe rebutan wong iku mono duweke pangeran anek rebutan jabatan direwangi loman dadakan donya brana digawe ambur-amburan bareng ngakhire entek bingung golek utangan duwe rentenir saben bengi nek tansah mikir mula nek tak delok uripe mondar mandir bareng gak sida jabat dadak kaya wong kentir mula sing jabat sing ati-ati aja nindakno barang sing korupsi wong akhire dadi musuhe polisi bareng wis konangan omahe raja besi nggih nuwun sewu panjene pelawak titik akeh membawa kritikan ini contohnya zaman winginane enten pilihan legislatif enten pilihan DPRD ngakhire masyarakat dikongkon milih dikongkon dukung bareng pun didukung tibake nyambut gawe kait rong wulan wis korupsi ngentekne duwite rakyat iki kata napa malih sakniki golek pendukung niki sampean kedang hati-hati milih wakil rakyat kathah
sing sanggup-sanggup janji-janji tapi mboten nepati. Lek pun lungguh kursi pun lali. Niki kata. Mulane kita urip nang alam donya niki kudu sing waspada. Pun gampang sok kenek pengaruhe wong liya. Sebab negara kita ini pun diarani negara-negara Pancasila. Pancasila niki wernane 5. Lek pun ngerti Pancasila wernane 5 niki padha kalih sampean iso ngonceki kalih badane sampean piyambak. Jiwa sampean piyambak. Contone mawon. Sakniki niki 5 perkara. Niki duduke kula sampeyan pasti duwe driji 5. Siji kali cak britil, drijine mek 3. Driji 5 niki nggih nuwun sewu, niki enten maknane dhewe-dhewe. Maknane napa? Sing nomor 1 pinggir niki diarani jentik. Jentik niki tegese menungsa urip ten ngene alam donya niki pun sok ngotak-atik eleke liyan. Pun sok ngotak-ngatik duweke liyan. Niki driji jentik. Lah sing nomor 2 kene diarani driji manis. Niki luwes lek digaweni ali-ali. Nggih tempat ali-ali, mulane wong gawe ali-ali lek teng ngene ngriki mesti ketoke manis. Ya. Napa malih zaman sakniki zaman akik ya. Kok atas sing wali-aline akik mentol sampai nutupi drijine. Malih mboten sida manis. Sing diarani driji manis tegese menungsa urip ten ngene alam donya niki pun sok seneng ngetokaken tembung kang lamis samudana. Seneng rasane liyan. Ya. Seneng rasane tangga, seneng rasane bojone tanggane, ngakhire suwe-suwe ngrasani bojone dhewe. Niki diarani driji manis. Lah sing tengah niki diarani driji temunggul. Mulane driji 5 sing dhuwur dhewe niki sing tengah. Niki nggambaraken menungsa ten ngaramu urip ten ngene alam donya niki pun sok ngunggulaken diri sendiri. Pun sok ngunggulne awake dhewe. Duwe donya setitik iki donyaku dhewe. Awake mari golek ilmu rumangsa kedhot-kedhot dhewe. Ya. Niki mboten apik. Wong ngunggulne donyane ini mboten apik. Sebab napa? Wong sugih niki tanpa enten wong melarat, enten wong miskin niki mboten saged kuat. Niki ngen kula contone. Enten sing wong sugih kali tanggane mboten patek agur, nyatane lek wetenge lara sing disambati nggih tanggane. Rumangsa sugih wong kadang-kadang wong nek dadi wong sugih wong ningrat kadang-kadang ngelawat ning lho nun sewu. Niki ngen kula lho. Ngelawat niku kapanpun gawe kethu nggih disampiri serban serandale slop ten kuburan iki lho mboten Pak Purun ngutik pacul iki mboten purun saestu niku wong sing sugih. Lah sing mlebu kuburan sing macul gelem nduduk nggali kuburan sing kathah-kathah sing wong mboten duwe. Mulane lek wong melarat niku malah masih melarat kadang-kadang iso mikul dhuwur mendem jero kalih tanggane. Iki. Mulane kalih wong mboten duwe niki pun sok nyepelekne. Senajan wong sugih, wong pangkat derajat niki butuh kalih wong sing mboten duwe. Iki driji temunggul. Lah sing driji niki kangge nduding. Ning niki nggih enten apike, enten eleke. Lah apike dos pundi? Eleke sing dos pundi?
eleke lek genduding eleke kancane. Wah, kalau Susuto gaene selingkuh. Oh, si Dadap lho gaene nyolongan. Si Waru lho gaene nyopetan. Niki mboten apik. Awake dhewe disebab dereng mesti. Contone mawon. Driji sing setunggal nduding kancane, sing telu tenggene awake dhewe. Oleh ngono eleke kancaku kuwi akeh elekku. Mulane menungsa urip teng alam donya niki kudu iso mawas diri. Lek awake dhewe rumangsa urung bener, aja sok seneng ngelekne kancane. Lek enten kanca ngejak tukar pendapat niki monggo diparingi pendapat, dijak musyawarah. Niku sing apik. Soale wong iki butuh kalih tangga. Lah sing nomor 5 driji jempol. Dari. Lah wong urip teng alam donya lek pun ngerti tegese papat niki iso nglakoni sing papat niki otomatis jempol. Napa sebabe kok jempol niki apik? Contone mawon, panjenengan kagungan hajat. Enten tamu, nuwun sewu. Monggo pinarak. Kangge ngajeni, iki berarti lah apik ya. Kangge ngajeni. Mboten enten ceritane enten tamu. Nun sewu, monggo pinarak kali jentik ini mboten enten. Sing mesti kali jempol. Mulane wong urip niki lek mun ngerti dununge sing 5 niki mboten sok gampang drengki srei kalih tanggane. Sing penting monggo jaman sakniki jaman-jaman maju, jamane jaman wis tuwa. Lha niki, jaman wis tuwa. Contone sakniki pun cukul, ya. Cukule napa? Wong tuwa biyen niku ngomong, "Le, Nduk, titenono Nduk, besok yen wis ana keleme perahu gabus kemambange watu item. Iki deloken besok ana apa?" Lah sakniki mulai cukul. Sampeyan delok mawon. Lek mboten percaya, tengene Panjen Malang, Surabaya sampai Jakarta. Tiap emper Cina niku, sakniki sing didol niku watu. Larek nom-noman, nom tuwek, gedhe cilik sing digoleki sakniki watu. Jenenge watu akik. Sakniki cukule akik. Lah lek pun cukul akik ini nuwun sewu kula mboten sok pinter. Sampeyan titeni mawon, enten napa? Diarani kik, akik, kik. Ya. Mulane kula sampeyan niku kudu hati-hati lek golek wong tuwa, goleka sing wis kik. Nah, sing wis ngerti temenan, wis engkik temenan. Niki gununge akik. Dadi golek sakniki kathah tiyang sik nom-noman pun dadi dukun, demukun niku kathah. Dadi lek golek wong tuwek, golek wong tuwek sing ngerti tenan, golek wong tuwek sing seneng tetulung karo wong liyane. Niki mulane biyen niku unene wong tuwek nggih cukul saestu. Duka lek wong tuwek biyen niku ngomong sak kecap sak kelimah niku waduh bebayani cukul saestu. Contone biyen ngeten. Le ditenono besok. Lek wis ana cukule kembang lo. Nggih, mekare jam 12 bengi. Iki akeh wong sugih dadakan. Contone lagi enten to, biyen jaman nalo. Nggih, nalo. Sinten sing oleh nomere nalo sing mledose jam 12 bengi. Sugih dadakan saestu niku biyen. Niku ngomonge wong tuwek biyen nyatane nggih jobol. Mulane dadi wong seni niku nggih mboten gampang dulur, kudu titik akeh ngerti, titik akeh ngenyam. Sakniki kaya pengalaman pengertian tentang agama, kita titik akeh kudu mempelajari. Ngeneki tentang hukum, kita kedah mempelajari. Soalnya napa? Tengene ludruk, tengene pelawak niki mboten gampang. Ludruk nimpun enten gambare. Contone mawon, napa sebabe kok ludruk niku tiap-tiap pembukaan kok enten ngremone.
niki enten majase. Ngremo. Niku ngelingaken kula sampean. Dadi urip teng ngene alam donya niki ngremo molimo. Niki mulane mboten gampang teng ngene seni niku kudu mempelajari segala sesuatu. Lek mek syukur-syukur mawon kadang-kadang nggih keliru. Tapi kula kinten masyarakat ngriki luwih ngerti timbang kula. Kula ngomong akeh-akeh tiwas mubadir. Sing penting mlaku-mlaku golek kanca. Ayo. Utang kathah mboten krasa. Ngeten iki alhamdulillah. Pirang-pirang dina rada neter kaya kena nggih bayar kreditan. Nggih. Ayo jalan yuk. Alon-alon wong sik sore ya. Tamune ya akeh sing nginep. Paling sing mboten nginep mek kula tok mengke. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang, akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Bong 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 maleki maletam bong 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 maleko genteng omae celeng alon-alon omae Doro kanjeng menyang pasar kula udenge batik sayang rupane ganteng kok nyolongan petik. Eman-eman ya apa swara halo wah kok get-get ae ya ora get-get itu petuk kanca ya salaman dah ya ngene hec ngapa ya Allah kok niku yon apa oh. Salaman ya salaman mari ngono mbok esuh dhisik kene akikku lah
Lah lapo, enggak masalah teko ngene akeh. Lah apa peno kok wae? Lah wong salaman bareng tak ambu lah kok mambu tikus. Kok gendeng. Kok iso aku salaman ambek peno mambu tikus? Mari mangan tikus kan. Aku mangan tikus. Oh, wong gendeng ora doyan. Kok iso. Kan tikus ora doyan. Ora doyan. Lah lek kucing. Arep, lek kucing iku arep. Oh, senengane iku. Oh, gak layak. Oh. Lek tikus ora arep. Lah lek kucing. Iku senengane. Iya, panjane akeh iwake kucing timbangane tikus. Tikus cilik lek kucing gedhe iwake akeh. Sik. Lah ya. Kok iso awakmu ngguyu lek tikus cilik lek kucing gedhe iku Lah ya. apa? Kon lah mari mangan tikus e. Lah opo? Enggak. Ya ora ta. Maksudku Lek tikus gak doyan. tikus ora arep. Lah lek kucing. Senengane. Lah iya. Lek tikus iwake mek titik, lek kucing iwake akeh. Mulane pangananmu kucing. Wah gendeng. Lah apa? Sing tak maksud iku kucinge dipangan tikus. Lah terus tikuse Tak pangan. lah iya. Wah iki lak bulet ta malian kok. Kon iwak tikus gak doyan. Ora doyan. Iwak kucing. Ora doyan. Lah lek pitik entah. Pitik mentah, mari kita tambah gendeng hari iki. Hah? Lah apa menungso urip sehat mangan pitik mentah iku? Kon iwak pitik entah gak doyan. Ora doyan. Gombal. Lek digoreng Iku seneng aku. beneran. Kok guyu? Beneran lek pancene awakmu senengane iku menesuk nang omah. Ndek omah iku ngene apa iku gombalane anakku iku melumbruk akeh ndek mburi. Terus Gawon mulih gorengan panganan. kon gendeng wong kok mangan gombal. Lah aku mau ngomong apa sih? Kon iwak pitik entah ora doyan. gombal lek digoreng. Seneng aku. Lah iya meneh nanggenku. Nggawa tak gawane gombal mari ngono gorengan. Oh aku mangan gombal ngono. Lah iya aku ngomong apa? Oh, arek gendeng. Aku lak ngomong gombal lek digoreng. Ayo. Ya molek gombal digoreng. Lah iya. Oh seneng aku. Aku ana wong ngomong gak dirungokno irungmu. Oh, keliru. Apa? Kupinge Lha iki ngrungokne apa? kopeng. Dilih. Dileh kok dilih kok. Sing bener sing digawe ngrungokno iku kopeng. Oh. Iya ta kok. Lah lek terus sing nggih mikir dengkul. Kedok wah arek iki pilek to, Mbak. Sing biasa digawe mikir iku bathuk. Salah, sing bener dengkul. Lah kok iso sing bener Mikir nang kene saking mumete ndeledek teko ngene dengkul kene. Oh. Aku munyer. Mubeng ben kampung ana campur sari. Heeh. Ben kampung ana ludruk. Heeh. Terus Aku- awakmu termasuk njajah desa Milangkori. Milangkori. Oh. Kok sing ditanggap penyanyi ludruk nyanyine lagune akeh. Dadi aku munyer iki mang golek guru. Golek guru apa ya? Vokal wong aku ate belajar nyanyi. Kon iso nyanyi. Alah peraenmu kok sumpete padasan iso nyanyi. Oh, sumpete padasan. Wong kaya ngene kok sumpete padasan. Kan duduk sumpete padasan. Oh, lah Ya sumpete sumpete apa? jeding ngono iku. Iya. Aku belajar nyanyi. Kon iso nyanyi. Loh, Lah sing kon pelajari ku nyanyi apa ya? sembarang kaya lagu Indonesia. Ah, iku wis umum. Sing tak pelajari sing gak umum. Kok iso? Iya ta? Lah terus kon kate belajar iku Lagu belajar nang sapa? Jawa-Jawa. Oh, lagu Jawa. Iya. Zaman kuno. Zaman kuno biyen. Lah kon belajar golek guru sapa? Wis sik gurung kepethuk. Gurung petuk. Gurung. Upama tak ajari. Tak tambah selenco kabeh wong Lah awakmu kon kaya gak ngene. ngerti ya apa. Awakmu Cuma iso sayang aku lek ngajari karo awakmu. Apa? Lagu sing lawas-lawas iku wali kabeh aku. Sing lawas lali. Oh iya. Lek ngono kebeneran. Tapi lek sing anyar-anyar lah iki. Nah, iku ya. Iya, aku sing tak jaluk. Sing anyar-anyar Sing anyar. belas urung belajar. Oh, wong gendeng. Eh? iki. Kok iso sing lawas lali sing anyar durung belajar? Lha ya dadine babar belas. Oh, arek iki kok aku belajar lagu, belajar nyanyi iso. Nyanyi. Heeh. Upamane ngeneki lagu buta-buta galak iso. Oh, aja cacak butuh galak iku wis
Gampang iku. Nyacak. Wis gampang lek lagu buta-buta galak sih. Iya iku. Wis pangan aku lek buta-buta galak iku. Lho pangananmu buta. Wah, lagu maksudnya iku kok iso. Ayo nyanyi. Buta-buta galak lek gak galak gak dadi buta. Lah ya apa? Buta-buta galak ora galak ora dadi buta ya mesti ae. Lah lek galak gak galak mosok dadi buta. Nek dia lek buta ya mesti galak. Lah iya lah. Iku tunggale. Oh, tunggale akeh lek iku. Apa? Yo, sundel-sundel bolong lek ora bolong aja nyundel. Kon wis plak-plak. Porno iku jenenge. Lho. Lah iya sundel-sundel bolong lek gak bolong ya aja nyundel. Jarek duduk sundel bolong. Lah iya, lah lek gegere sampe gak bolong iku jenenge sundel. Saiki ayo. Heeh. Saut-sautan wong loro. Saut-sautan apa? Lagu apa? Buta galak. Buta-buta galak. Iki lho. Perawan kene cakrak-cakrak. Ya, bener. Sik sore wis padha macak sebab ngenteni metune pelawak. Betul. Pelawak Cak Warsito. Dasar ganteng Edi Penny. Tak suwun rina kelawan wengi taun ngarep munggah haji. Amin. Lek iku ya iso aku. Mana iso? Buta-buta galak prawana kene cakrak-cakrak. Sek sore wis padha macak ngenteni metune pelawak.